Contoh, ana wong Jombang, arek lanang teko Jombang, cinta karo arek wedok teko Lamongan. Nah, mestinya harus dinikahkan kan? Ya, oke, sebuah pernikahan. Lalek wong lanang arek iku jange dinikah nang kok dijapno nang ono omahe arek wedok nang Lamongan. Lek teko Jombang ku nang Lamongan liwat pundi nggih enake? Liwat pundi? Liwat ler, liwat kulon apa liwat ler apa kuat? Liwat kilen nggih. Lek teko Jombang ku lek liwat kulon berarti liwat pundi? Kabuh. Gunung Pegat. Nggih. Gak wani, Pak. Gak wani. Ojo liwat Gunung Pegat, nak. Napa, Mbah? Anakmu lho gurung dinikahno. Kok liwat no Gunung Pegat? Yo pegatan anakmu kok. Dianggap situasi itu membawa kecelakaan pada kepribadiannya. Ini kepercayaan, Mbah. Mboten menyembangi ten langsung, mboten. Nah, liwat di Lamongan. Liwat Melagi ae. Melagi ku ndi? Liwat Mojokerto. Mantuk, ya. Liwat Melagi. Berarti liwat Mojokerto. Karena Melagi ku gak iso ditembus ya kate kok Mojokerto, Pak Bu. Nggih. Ya lek liwat Mojokerto, kudu liwat Mojagung. Oh iya. Terus apa oleh liwat Mojagung? Ono kali gunting. Kertas. Anakmu aja diliwatno Mojagung, gurung dinikahno, engko ijape nok kono. Nok kuno ono kali gunting. Kegunting anakmu, engko. Pak, Bu, ini yang namanya penyembahan, tapi tidak dirasakan bahwa itu menyembah. Mbah. Arek iku lho, Mbah. Lek gak diterusno, arek iku wis ngene, Mbah. Ngertos ngene. Arek iku wis hamil, Mbah. Lho ngono ta. Mboten enten dalan mali wat dukur mboten enten. Oh, sing ngene milih kok liwat ndi? Wis mojo ketemu nek cowok ambek nglencer pisan. Ya wis gak popo ngene, engko nggawa ayam siji. Cekelen cancangan sikile suwiwine cangkah cancangan. Engko awakmu lek wis teko kali gunting muduno dhisik. Kendaraane aja mlaku dhisik. Lerene ana gunung. Muni yo bismillahirrahmanirrahim. Aku gak deke ayam. Ndake apa? Oh iku mang ayam sing dideke. Ngomong aku gak deke ayam. Ndake apa? Ndake balak supaya gak katut nang manten. Ngomuni bismillah, Bang. Mari ngono. Kendaraanmu mlaku. Nah, lek wis mlaku, ayamnya aja diculno. Gawon maneh. Niku lak jenenge ngakali ya, Pak Bu. Ngakali. Akhire ayamnya tetep digawe mule. Sakno ayame pirang-pirang jam dicancang sikile niku wae. Pak Bu, demi kepercayaan wong niku, iku sing diarani menyembah Allah liwat kepercayaan.